Ya, di Elisa karo Salasu karo Niken Salibring. Iya. Aku bayang mendami ayamnya hatiku. Ayamnya piye? Juru ini ayo. Terus piye le pembagian yo piye ngene iki? Ayo gampang. Piye? Yo kene iso sore. Masakan. Masakku. Masuk. Ya. Gimana apa? Ya. Membang apa? Oke kok tembang. Banyuwanginan. Oke, siap. Sing apa sa lagune ta? Gerajangan? Gerajangan ya. Nah. Oke. Ayo, bareng ku bisa ngimbangi jogete Elisa karo Niken. Mana kudu kene loro ya. Ya kok sama minggu kok to. Bawa nama langsung, Mbak. Langsung mawon. Nggih. Ya coba diaturke. Sinden-sindenmu engko bar nyongo. Nek mau nesu sinden kene sing nesu aku ditambahke nesu. Mejem ya. Rasa capek itu to, Mbak. Enggak iku nih. Ya. Mau kan wis awan kabeh ning kene kok. Iya. Ya, coba kaya apa? Gerajangan Banyuwangi yuk, terus.
apa? Kenapa aku? Oh ya, stress ya. Stressnya yang belum dipikir. Ya benar sih. Demikian kalau Mbak Nisa. Kepianu, si Deku yo ngendak ngamuk aku lek ditampilke kabeh. Ya. Ngendak aku dinesoni isu aku. Ini macam ayu-ayu kok aku do nonton aku ditampilke. Kebangetan mendalange kuwi. Ya. Ayo, saya nyanyi tambal ban. Ayo, nyanyi. Kabeh. Ya, kabeh. Di bahana